Halo, jumpa lagi bersama saya Wong Ganteng Sak Donyo. Bagaimana saya bisa ganteng tenan sampean iki, Mas. Masa Allah belum ngangkat teleponku dalu-dalu ngene iki. Piye, Mas, aku ki piye, Mas, ngono ki, Mas? Loh. Piye mau cinta tel. Yo kok, Halo. kok sampean piye-piye lah, nek sampean piye-piye aku piye-piye. Yo gak piye-piye. Cerita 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 maneh. Diulang, diulang. Iku bener tak ngene, aku kan rene dhisik kan tanggal 5. Terus. Oh, tanggal 5. Enggak, tanggal 25. Yo. Aku majikan dia tanggal 25. Nah, terus yang 5 dina itu kan digaji di akhir bulan. Terus bulan kedepannya digaji tanggal 1. Jadi mereka mau mau tanggal 1 setiap bulan gitu loh. Siap. Terus saiki aku kan dinter. Saiki kan aku diinterminate. Siap. Ceritane nih. Siap. Sementara aku kan wis gajian dek wingi tanggal 1. Terus aku ki hakku apa ya? Sampean wis gajian tanggal 1, saiki tanggal piro? 7. 7, 8. 8 sesuk. Berarti sampean oleh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sisa sisone. Ya. Sampean setahun Nek kuwi to. finish. Aku apa jenenge wis finish 2 tahun terus nambah neh iki lagi oleh bulan 9 ndek ingi. Bulan 9 berarti saiki bulan piro? Saiki bulan 10, 11, bulan Februari. 12, Februari. 1, 2, 5 wulan lho ya berarti. 5 wulan iki wis oleh cuti tahunan sing cuman dinone aku gak pas. Gak ero oleh pirang dino. Lah cuti sing 2 tahun ini wis diberesi kabeh apa gurung? Tiket-tiket. Wes sing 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 finish ndek ingi wes. Iki Oh. kan karena bae mlebu loyan, mlebu panti jumbo dadi aku diulehne ngono lho ceritane iki. Iya, tapi sing tanda tangan sapa? Sing tanda tangan anake. Oke, berarti nanti sampean rilis letternya njaluk gak dibutuhkan lagi karena mbae dideleh nang nggone panti, kan ngono to? Heeh. Iku kudune nek sampean enek keterangane dhek rilis letter, sampean iso golek majikan gak usah mulih. Halo? Nah, Oke. halo, halo, sik. Aku ki salah aku ki ngene ndek ingi. Aku ngalih agent, agentku mungkin nesu. Oh, ora enek urusan agent. Ngalih iku ora enek urusan. Ora Terus enek. aku njaluk surat nih, njaluk surat nih, Mas. Yo sampean njaluk surat terserah. Sampean dikirimi njupuk download nang nggone imigrasi yo iso. Ya kan? Njupuk nang imigrasi iso, terus sampean tulis dhek kongkon nulis tanda tangan terus kayak keterangan tidak membutuhkan sampean gara-gara mbae dikirim nang Loyan Yun kan ngono. Wis, jadi gak ada sing butuh dipekerjakan gitu. Oke. Dan terus sekarang kita nginjek ke hak-haknya. Jadi gak enek masalah dengan agent itu. Sampean sampean deal-dealan karo majikan iku iso. Gak apa-apa, aku gak mbok kerjakno, tapi tolong kayak ono alasane mbahmu dikirim nang nggone panti jompo. Ngono ae gak apa-apa. Nyari formnya di agent baru juga gak apa-apa, terserah kan. Pokoknya sampean dapat formnya itu. Oke? Dapat formnya itu minta ke imigrasi ngono apa apa untuk surat teko ngene Nanti majikan tok. nanti tak nanti di agent baru sampean gak iso minta lah. Urung ngomong sih aku. Ya minta lah. Saya minta surat release letter. Nah kan sampean kan agent baru toh. Oh, gitu, minta surat liris letter ngono. Ya. Terus dikon imigrasi gitu. Release letter sampean ya dikongkon tanda tangan majikan nggak mau sama sampean itu alasannya kan ada reasonnya itu kan. Oh, gitu. Iya dong. Setiap release letter itu harus diminta. Oke, artinya sakjane sampean karena sampean dikeluarkan yo 1 kali gaji no sebenarnya. Bukan sisa hari tapi satu satu bulan gaji harusnya. Bukan 7 hari karena dia yang memutuskan kontrak kok. Salah-salah. Hmm, Paling-paling ki, paling ki diakali agent kok aku ki. Ora, rungokno aku ngomong, nek peraturane sampean iso cetha iku ora usah diakal-akali ambek agent, yo dikeplaki pisan agent nek diakal-akali ngono lho, kok bingung. Sing penting sampean ngerti aturan. Diselesaikan sama dia one month notice apa enggak? Dek nane ki lek ngomong aku ki ndadak lho akhirnya. Bodo wingi kuwi lho, bodo wingi kuwi ngomong ngene. Anu, bae dijak ndelok Loyanyun kono kuwi cedhek omahku kono, bar ngono terus dek sore iki ngomong ngene, "Mbak, iki bayar tak deleh nang anu panti," ngono. Dadi sampean anu ya bojone kuwi arepe balik Indo apa apa arepe golek majikane. Majikan terserah ngono. Oh ya, berarti sampean dikeluarkan, bukan one month notice, ya kan? Hmm. Karena nggak ada surat tanda tangan di satu bulan yang lalu kan, berarti sampean sebulan niku. Sebulan gaji, tiket pulang Indonesia sama hitungan hari cuti karena sampean sudah 5 bulan. Di atas 3 bulan itu ada hitungannya. Terus uang 100. Eh, sampean Wis. tulis nih, Mas, jajal. Ayo, kok iso sampean sing nulis? Hoi, sampean sing nulis. Aku iki duduk ejene sampean kok sampean iki ditulungi kok malah nyelutak ngene, ayo. Jangan, jangan. Iya, iya mau, Mas, iya, Mas. Iya, Mas, sik, sik. Karena Oke. sampean dikeluarkan berarti satu bulan gaji. Satu bulan gaji. Ya, karena pengumuman untuk mengeluarkan itu kan tidak satu bulan. Harusnya nek tanggal 1 dhek ngandani, tanggal 30 metu, nah iku baru kan satu bulan gaji kan wis, jadi gak. Lah, ini kan pas oleh tanggal 7 sampean dikongkon metu kan. Jadi bukan 7 hari tapi satu bulan sampean oleh. Itu terus tiket pulang Indonesia. Tiket. Habis itu 100 uang transport. 100 uang transport. Wis. Terus cuti tahunan karena 5 bulan paling oleh Tahunan. 2 dino apa 3 dino. Kalau setahun kan dapetnya 7. Kalau 2 tahun kan dapetnya 14. Lah, itu kan 5 bulan. Enek hitungannya iku. Tapi aku pasti sih gak jelas. Aku tak takok bojoku. Ya wis. Wis pokoknya iku. Cuti tahunan. Ah, ah, cuti tahunan iku wis masuk karena wis lebih dari 3 bulan. Nah, terus sampean njaluk release letternya tadi, tanda tangannya dia harus ke Loyan Yun. Yang tanda tangan tadi harus ngasih info. Itu harus sampean pegang. Nanti sampean kirim ke imigrasi supaya nanti berikutnya, nah, sampean kate golek majikan apa mulih Indonesia, persoalan itu. Itu hak hak sampean kan wis tak tulis, wis sampean tulis. Saiki tinggal Aku arep golek majikan, Mas. Oke, nek golek majikan nego-nego. Jadi ya wis ora apa-apa ora ditukokno tiket, tapi balekno duit. Ya kan sampean nggak mulih. Karo ditulis rekod baik, rekod baik iku kan ya release letter tadi. Gitu loh. Bahwa sampean tidak dibutuhkan karena mbahnya sudah dibawa ke Loyan Yun. Baru nanti kan disertakan pada saat sampean dapat majikan baru. Nah, pertanyaan saya, sampean ate nggawe agent sing anyar itu apa piye? Iya, arep gawe agent sing anyar. Nah, kudune nek sampean nggawe agent sing anyar takok iki ora nang aku, nang agent sing anyar iku mang. Dobol. Ya Allah, Mas, aku kan njaluk tulung to, Mas, Mas. Dadi pahala sampean. Loh, gak usah sampean ngomong, iku catetan ambek malaikat iki wis dicatet dhewe. Cuman Ya Allah, Mas. Cuman nggak jalur, Mbak E, maksudnya kayak gitu. Makanya nanti sampean negosiasi, ngobrol lagi sama agent yang baru, karena kan sampean majikannya dapat sama agent yang baru, dia harus bisa membantu sampean, ngono ceritane. Mesin. Oke, suwun ya, Mas, matur suwun banget, masalah. Duh, ngono tok. Iya, bener. Eh, terus piye iki? Prowengesan. Matur suwun lho, dikomenin terus ya. Cara cedek tak sayang wong aku. Waduh, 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 waduh. Dikomeni ya. Matur suwun. Heeh, dikomenin Oke, channel kapan-kapan YouTube-nya. tak dolani. Kok YouTube-nya dikomen terus, terus di-share rewer-rewer. Komen terus aku. Lah iya, aku ngerti rupane iki, aku ngerti. Makanya dikomen terus dan di-share di-share rewer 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 rewer. Oke. Oke? Ye, sembah nuwun yo, bye bye. Assalamualaikum. Salam. Ya nggak apa-apa, namanya juga orang apa ya mau bertanya ya sudah, dia bertanya ya kita jawab, bisa kita jawab. Tapi kalau nggak bisa kita jawab ya kita jadikan PR. Wong jelas-jelas punya agent yang baru, nanyanya sama YouTuber, tapi wis oke lah. Ya itulah teman-teman, nggak apa-apa. Toh pun saya nggak kehilangan apapun. Yang penting kalian semuanya sehat, bisa ngerti, bisa jelas, bisa paham, dan bisa menentukan langkah selanjutnya. Sehat selalu buat kalian. Keep stay tune in my YouTube channel and see you next video. Bye-bye.